Ya iya pitikmu, Mbak, iki sing iki. Endi? Iki sing gawa ngirit anak iki. Urung gawa pitik, urung gawa pitik singgung. Pagi hari yang sejuk, suasana desa yang tenang. Beginilah pagi di desa. Kami datang jualan sayur keliling. Dari Karangloetan, Gebangharjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Senangnya jika pagi yang tenang seperti ini, ibu-ibu sudah nunggu buat beli aneka sayuran. Mereka nggak sekedar beli sayuran, tapi juga banyak cerita tentang keseharian mereka. Seolah kedatangan kami menjadi tempat interaksi antar warga desa seperti ini. Rasanya senang sekali. Goreng sitok ya. Mari. Heeh, kae. Iya, kae. Jamu tutur. Mbokne tempene kan njaluk anu jembatan. Oke, siap. Apa nanti? Bro. Emang aku wis gede ndak jalan baju ngambil kowe iki. Nek emang engko tak anu, aku wis misan kok lae. Utawa anu, utawa apa? Apa abon? Heeh. Abon nanti ya lho. Nanti kurang petang untuk duit. Abon apa deten ndok? Jamu yang saya enten iku. Amune aku kan lek bodo piksere iku. Dalam Kami ucapkan banyak terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki. Tempe tahu jamu, Bu. apa anak lanang e? Enak belas iki. Wis kaya ngene iki sedulur. Jajanan pasar. Sayurane bangsa tahu tempe nek desa iki cukup. Cukup tahu tempe iki. Ajeng masak napa niki mengke, Bu? Ngusang-ngusang ya. Nguseng-nguseng wis. Aku kejener jan lombok. Oh, kabile parut entek. Toh, Gek apa ya? apa iki? Tahu ae, gek tempe ku ke bakal kabeh ki. Aku ijik tempe tuh. Iki wis. Oh, niku mawon. Kanggo sedina, Bu, engko wisan. Kanggo. Tahu siji 2.500 karo 2.000 4,5. Ya kurang luwih 15.000 kuwi engko jangkepe kanggo sedina. Ora metu kok, Mbak. Oh. Mae tempe mboten. Ora, udah kok ning kono. Oh, nggih pinten mengke kula bagi. Loro wae kok. Oh. Oke, siap. TMPU. Oh, nggih, berapa? Dolanan HP. Nggih, pinten, Bu? Tempene apik-apik resik-resik lho, Bu. Sik koyo ngopo. Wah, laras sak resik tempene, Bu. Jenengan milih ki ambak niku tempene jos. Lho, ora nek omahke cukup tempe nek desa ki. Sak jose tempe wae. Sak plastik 2.000.
Mie ada. Kalian apa mele? Sop-sopan. Kecap, Royco. Nggih. Alhamdulillah kelur enek sing pesen jenang birut. Niku, nggih, kantun kurang nambah 500 namungan. Ya ini lho sedulur. Ning kene anak iki agane ora. 2 April. Dipangan tenan. Naren ora rene. Lagi. Oh ya tidak tekokne sitok. Ana pitu to. 2,5. Karo tambah siji tambah kule. Mak. Ki duwite ke piro iki? Oh, kayak 5.000. Jadi tambah siji 10.000 ya. Wes. Buatan apa? Jenah. Malu banget ra. Malu banget ra. Naran. Anak ngombe. Naran. Kowe dek nggawe masyarakat to. To. Naran. 2003. Wis sik kuwi ya. Piro dadine rado ke? 200 sak 18.000. Apa kuwi? Ya. Oh, iya kan mencap-mencap coba basi. Halo ada. 110. 110 anu 1 ya 220. Disadar. Bisa. Tempe kaleng apa, Bu? Tempe godhong apa anu masih, Bu? Masih ora masih. Nah. Bu. Ora loro sisan. Cukup sih. Ada apa meneh? Tahu, itu enek. Tempe tahu. Malah wis entuk ban ya ini sedulur. Wah, malah udan nek yo nekat. Udan, Mak. Dan nekat sedulur dan kayak ngene padahal. Wah.
Pagi-pagi hujan. Ge. Suasana pagi hari di desa, hujan rintik-rintik. Adem ayem.